Sugeng enjing, kepanggih malih wonten pembelajaran basa Jawa kaliyan Bu Srikanti. Dinten menika kita badhe mbahas babagan basa-basa endah kang asring diagem wonten ing pranatacara. Ingkang sepindah, Yogyaswara. Tembung Yogyaswara yaiku tembung loro kang tulisane apa dene pangucape meh padha, dienggo bebarengan lan mengku teges lanang wadon. Tuladha Bathara Bathari, Yaksa Yaksi, Hapsara Hapsari, Kendana Kendini, Dewa Dewi, Putra Putri. Tembung entar. Tembung entar utawa silihan dudu teges kang baku. Tembung iki duwe teges rerangkening tembung kang ateges ora salugune utawa satenane. Tembung iki nduweni teges kias. Tuladha dawa tangane yaiku clemer, seneng njupuk duweke liyan. Lunyu ilate, pinter guneman. Dawa ususe, sabar. Jembar dadane, nrima. Kaping telu rurabasa. Tembung rurabasa yaiku basa kang wis rusak, kalantur-lantur nganti ora dibenerake maneh. Menawa meksa dibenerake malah dadi ora lumrah. Tuladha negur gedhang. Benere sing ditegur iku ya debog utawa wit gedhang. Nggiling bakso. Benere nggiling daging, bumbu lan sapanunggale. Adang sega. Benere ya adang beras. Panyandra. Panyandra iku tetembungan utawa ukara kang wis gumathok kanggo nyandra kahanan alam, satriya, ratu, perangan awak, solah bawa lan sapanunggale kang lumrahe wujud pepindhan. Panyandra utawa atur kang biasane diaturake dening para pranatacara kanggo nggambaraken utawa ngaturi kaweruhan kahanan lan swasana tartamtu marang para kang padha ngrungokake utawa para pamiyarsa. Tuladha binarung swarane pradangga munyo angrangin ambabar gendhing karawitan sekar tejo laras slendra pathet manyura. Katingal ana wanodya sulistya ing warni mijil saking panti busana kakanthi manjing sasana rinenggo. Sampating busana ingkang hangemba busananing pramis warinata tinon saking mandrawa kawuryan abyor mompyor pating galebyar pating calorot pindha kartika gumingsir papan. Pepindhan. Pepindhan yaiku tetembungan utawa unen-unen kang ngemu teges irip-iriban utawa emper-emperan ameh padha. Pindha nunggal karep karo kaya, kadi, kadya, lir, pendah. Tuladha lakune kaya macan luwe, polahe kaya kitiran, swarane kaya ngabangake kuping. Matur nuwun.